Den ngatos-atos Den. Ayo le. Werkudara yo. Anakmu mutar, kowe bingleng kenganglangan. Kowe wong jireh getih wedi mati. Perang gedhe malah ndelik iki wis ketok jejeg ndasmu. Wah! Ngono. Ngono. Wut. Ah, mati le. Ayo hoyaan aku, hoyaan Werkudara. Wah, wong licik. Kowe mlumpat kali. Ayo le. Hoyaan nyabrang kene. Nek pancen kowe digdaya, hoyaan mrene, ayo. Hoyaan mrene. Wah, ayo mrene. Ayo mrene. Kowe wong jireh, kowe sing jireh. Kowe jireh dasare kowe anak ratu jireh. Bapakmu ketok le jireh ketara raine pucet tur mengleng sirahe. Wah. Kowe aja ngecek wong tuaku. Wah, kowe anake wong picak. Oh, edan kowe. Kowe anake wong tengeng. Kowe anake wong picak. Ayo rene, wak jangka kowe. Den, apa Den? Ampun kesesa nggih, Ndara. Kali niki winastan kali Cingcing Goling ya sinebut kali Serayu. Niki kali niki mbebayani. Sapa sing mlumpat kali niki apese bakal cepak. Apese bakal cepak. Nek sampeyan nututi kalih Dursasana mengkeh malah sampeyan bakal kapuping Rana Madyalaga. Pun dunekke napa mawon ditunggu teng mriki mawon. Nganti dheweke mlumpat mriki sumangganipun badhe murba wasisa ning weling kula ampun mlumpat kali niki, Ndara. Ayo, kowe ra sida mlumpat kowe wong jireh Werkudara. Kowe wong jireh, bapakmu jireh. Kowe wong jireh, kowe sing jireh, kowe. Kowe anake ratu jireh datare anak bapakmu tengeng. Wah, Petruk. Pun mundur. Mundur sana mundur. Nek mengececenan iku bagian kula. Mundur. Wah. Yo, nggih. Ayo, rene Werkudara kowe anake wong tengeng. Hei. Rene. Rene tek tak saduk janggutmu diel. Langsung tak candaramu tek tak kayang cangkeme crot. Rene. Wah, Petro wong edan. Kowe wong pekok. Kowe pekok. Kowe edan. Bendaramu anake wong tengeng, kowe anake wong picak. Bendaramu anake wong tengeng, kowe anake wong picak. Tengeng picak. Tengeng. Aduh, nyuwun ngapunten ya. Ora sengaja kok ya, Mas. Wah, ngece karo bapakku. Mboten sengaja wong ketonto kok ya. Maaf pun jenengan tindak mriku mawon. Pun raman panjenengan. Diwangi malah ngeplaki ora. Ayo Rene. Gong. Ayo Rene. Wah. Dursasana diece kae. Dur. Rene. Wak racun modar kowe.
Kowe wong ponokawan kowe ming kere. Kere ya Bon, ning ora Dedet. Ha iya, oh nding ya. Ayo rene. Kowe rene yo, kowe rene, tendang modar kowe. Ayo rene. Oh, dapurmu kowe. Hah? Raimu kaya bokongku. Ayo rene. Arep delok apa nyo, glo-glo ki nyo. Rumangsane. Rene. Nyo, wis togong aku ki jijik ora. Nyo, wah. Wah dingah nyoh-nyoh. Anggepe kaya resik-resik kae. Wah, hoke letek banget ya. Bareng anu ngilo didelok dhewe. Ora sengaja ya aku. Tak kira nek wis bening apik. Ayo rene. Wah, Petro Ajangka. Ayo nek mati rene. Lewani rene. Wah, rene tenan. Wah. Kocap kacarita nalika semanten ingkang lambrang sak nginggiring lepen cing-cing goling ya lepen Serayu nenggih tukang satang nami Kiai Sarko lan Kiai Tarko ingkang nalika semanten dipun pejahi dening Sang Dursasana kinarya tabuk tawuring perang Bratayuda parandening mangke Sang Demang Sarko lan Tarko mboten tarimah dhateng pejahipun awit dikaningaya dening Sang Dursasana. Sigra nalika semanten mapan wonten ereng-erenging Kali Serayu. Angancam Sang Dursasana dewi mulat. Ri Sang Dursasana arsa jumangkah anglumpati klepen cing-cing goling. Jinandhak sukune tembah dawah kalenggak tapa nguwal saking mestaka ngarembyah. Rikmaning Sang Dursasana cinandhak dening Werkudara den Kulasara. Werkudara aku mati Werkudara aku culna Werkudara aduh Werkudara mati aku yung aduh ora bakal gawe macak wah kecandak kowe Dursasana wis ping pira kowe ngani ngaya karo dulur-dulurku. Aku mbok obong ana ing bale golo-golo. Aku mbok pataleni tok cemplungke ana ing sumur Jalatunda. Wah. Aku arep mbok pateni ning Waranawata. Aku mbok kon babat Wonomarta ning Janiarta pakake lelembut. Nalika Drupadi kalah dadu Puntadewa natahake bojone kowe mirang-mirangke dulurku tuwa kembene Drupadi mbok tarik nganti nyingkap ketok wentise
Aduh, aku kapok. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Aduh! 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 Wah, sambato. Sambato. Aduh, kapok aku. Aku kapok aku. Aku kapok aku. Aduh! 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 Aduh. Wah, aku ora ngapak-ngapakke kowe bengok-bengok. Bengok-bengok sing seru ora bakal ono sing krungu karo kowe. Aduh. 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 Kleru keleke juragane. Wah, ora bakal gawe aduh, mati aku. Werkudara mati aku. Oh. Aduh, Werkudara. Aku njaluk ngapura Werkudara. Aku kapok Werkudara. Aduh. Aduh. Aduh Werkudara. Waduh. Aduh. Mati aku. Mati aku Werkudara. Wah! Aduh. Waduh. Waduh. Mati aku. Aku tolong. Ayo. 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 Mati aku. Mati aku. Mati aku Werkudara. Aduh. Mati aku. Aduh. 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 Mati aku. Mati aku. Aduh. Mati aku. Mati aku Werkudara. Mati tenan aku. Mati tenan aku Werkudara. Aduh. Wis pitil.